dari wonten ing kacarita namung gambar karo Durasena lan barane gunungan Durasena yen dicatur isine ana marmo ginambar segitiga minangka pelambang uriping manungsa manjing tribawana triwilangan telu bawana alam alam kang tulung kerangan wibalang kalbalam rame wibah alaming kelanggengan alam kalbalaming kunang jebing bayi kirang jero garabaning biyung sampurnane sangang wulan 10 dina alam rame ribeng menungso ing kerja padha kang ngendikane para nasi bebasan kaya wong kang mampir ngombe ning yen alaming kelanggengan supa kang raga sampun pinisah mone ana dadi ana sawisana mulih ring asale ora ana Ojo ing gunungan ana gambar kembang pancawarna kembang gandane wangi Ponco limo, warna rupa, menungso kang gayu luhur asmane ngerti marang sembah kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila, gawe ngagama suci, salat sedina sing limang wektu kang minangka kewajiban, sarta jagat ing agama. Ana gambar kayu kasuburi pangepapat, godhonge sanga ngadili jejeg. Pangepapat wetan kidul lan lor wadhake menungso kedunungan. Tanam sir patang perkara bumi geni banyu angin sayu abangi putih kuning sora sedulur papate manungsa setia hamarah halama lan murmainah godhong iso mripeng manungsa kang murba wiwara sang perkara parandene kayu nganti jejeg piwulingi wong narmoni kudu sedina kaping 7 aja padha lali lan bulan waton waton uripe kanggo dasar bener bejo bejane wong kang lali isi bejo wong kang eling lan waspada yen yuwana yen rena kena kemamang gambar jondoro sopangasten marang keterimane wong liya nggali ketrima lambarane sapa temen kudune menangi temah nglakonana tapa jaba srana sik kalawan gentur gambar manuk ora bisa kang marati nggali nengganan sama sinamadan daya dinayan Tapa sira dipunagem yen dijiwit prasara aja seneng nyiwit marang liya. Ana gambar lutung jaman kula pancen padha sugih nang ketun. Dinane piturang kepe 5. Sasurat pun windri papat. Dina pitu petungane sere papat. Selasa telur pitu kemis 10 Jumat Sabtu sanga minggu 5. Perang keping dina manis baik pon wage liwon. Manis 5 paing 9 pon 7 wage papat liwon 8. Sasira lasura sampar mulut badang mulut Jumat awal Jumat akhir Rajab Saban poso Sawal Dzulqa'dah besar Pembulu tahun lalu ton beton Jimawal ton jeton dal ton beton wawu lan ton jimakir windri papat windu wedi windu kuntara windu semara lan windu sancaya ana gambar macan mapan ana ngiring iki gambarane wong pinter kang iwake marang pinterane nalisa mriko grego bener nalisa mriko gregoro ya nalisa mriko grane agama kapa gambar ana ngiring dengan gambarane wong bodho kang tumindhe becik nanging gawe soping pamrih trimi pandun tur tanpa darbine wakadigan adigung adiguna katikan lakune kita ngendraki prangke banter adigung lakune gajah ngendraki marang rasane adiguna lakune mula ngendraki marang sembure manti nanging kaling uriping manungsa kang nggonan iki lali wah kalawan gingsir nyokro manggilan Petrus sundulangit manungsa duwe lali satura pasang gaman manungsa duwe pangapesan kasamuran muhung kagungan Gusti kang Maha Agung dewe Gusti kang marang sinembah sagunging jalma kang tumitah ing marca padha ana gambar gedhong suwung wong mati bakal mlebu nang alam kubur bondo dunya ora bakal digawa syarat pangkat ora kanggo syarat apa ora putih amal soleh syarat budi pangkat luhur kang migodan itu Prabu Brayan Agung ki wonten ing bulan gambar buta singkara bolo poto yen cara malaikat mungkar kalawan akhir nunggu jago kur takoni sapa pangeranmu apa agamamu sapa nabi apa kitabmu sapa sedulur
Aku ini mereka tuh jawab sambet bodoh. Dan aku ini mereka tuh jawab kamu dari mengaku. Pinari orang kayu dong gambar pas, mau gambar kan berusaha dari mana dari bonam. Kalau dari kata condong mereka sedang gajah mati tinggal gading, macan mati tinggal bulan manusia mati tinggal jenis singa. Dan mereka ada sasar robot mati, sampah banyu masak.